tradisi Jawa iki, guys. Ritual Jawa sebelum panen, ya, Mbah. Menjelang panen. Namine napa, Mbah, ngeten iki? Wiwit. Nah, wiwit. Sebelum panen wonten acara wiwit. Maksude, Mbah? Miwiti manen. Miwiti manen. Nenuwun. Nyuwun karo sing kuwasa kesane barokah. Nggih, ngoten. Paringi rezeki kathah. Nggih. Ini tradisi di Jawa ini, Bolo. Wujud rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Ubur rampene napa mawon ngeten iki, Mbah? Niki menyan, kembang. Menyan, kembang. Apa niki ditekake Dedah pasar napa? Anu. Niki lho. Pencok bakal. Pencok bakal. Nah, ini namanya pencok bakal. Pencok bakalnya dipoto ndok, gedang-gedang. Ndok gedang ana segone. Segone Tahu tempe, iwak. Bawang, anu peteke, petek, terasi, nggih, loncenge, loncenge. Iki sarate. Dinamakan wiwit karena ini wiwit itu mulai, itu mulai, jadi mulai panen. Nah, ini dimulai bae ritualnya dimulai panen pakai alat tradisional iki jenenge napa, Mbah niki, Mbah? Niki ani-ani. Ani-ani. Nah, ini mulai. Niki ngapura dintene nek dinten 9 nggih mundute 9. 9. Nek dinten 11 mundute nggih 11. Berarti dinten niki wau, Mbah nggih. Dinten napa sesuk dinten panene niku. Ingat lagi. Dina 9. Ingat 5 wagi 4 9. Jadi mengkete wiwitane nggih 9. Wis wae kalih dinane. Jadi iki mau dipetik 9 miturut dengan harinya. Menurut hari dan pasaran. Hari dan pasaran, hari Jawa, ada hitungannya hari Jawa. Pon. Selamat barokah. Silahkan komentar Bolo di daerahmu masih ada nggak tradisi seperti ini. Kalau di sini masih ada wujud rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.